Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ingkang kula hormati sesepuh bini sepuh, Bapak Ibu jamaah ingkang mugi-mugi tansah dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Boten kesupen mas-mas, mbak-mbak, adik-adik ingkang kula tresnani karena Allah. Alhamdulillah saderengipun boten kesupen semoga kita tansah munjukaken rasa syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Pilih ing dalu punika kita taksih dipun paringi kesempatan dening Allah. Semanten mugi Allah taksih maringi kesehatan sehingga kita sami saged lajengaken pengaosan rutin malam Sabtu, Jumat malam Sabtu menika. Kita nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala maringi keberkahan dumateng ilmu kita sami. Semanten ugi Bapak Ibu kanthi purun ngangsu kawruh babagan ilmu agami, mugi-mugi Allah maringi keselamatan wonten donya lan akhirat. Napa melih niki nggih nembe wingi musimipun jawah ingkang deres sanget. Udan angin. Mriki udan angin mboten, Pak? Sami berarti nggih. Enten pohon ingkang tumbang mboten? Alhamdulillah mboten enten nggih. Teng Karanganyar menika kathah pohon ingkang ambruk. Bahkan enten rumah makan, ya termasuk rumah makan ingkang ageng teng Karanganyar menika napa? Ambruk. Menika nedahaken pilih tiyang ingkang beriman menika kedah nyuwun slamet dumateng Allah. Wong wingi kemawon Gunung Semeru niku sewayah-wayah saged napa, Pak? Jeblok. Nek jeblok niku kan mboten saged terdeteksi nggih. Ngantos-ngantos jeblok ngoten. Nek saged terdeteksi, saged diperkirakan, tentunipun pemerintah sampun nyuruh nggih maringi perintah dumateng masyarakat enggal-enggal mengungsi. Ananging ternyata ingkang naminipun musibah bencana niku duginipun swayah-wayah tiba-tiba. Boten wonten ingkang saged memperkirakan. Kados dene tsunami, kados dene gempa bumi, napa enten, Pak? Gempa bumi menika saged diperkirakan. Ilmu manusia yang terbatas boten saged memperkirakan nek mengke enten gempa bumi. Semanten ugi tsunami.
Memang sakniki enten alarm peringatan dini tsunami nggih. Niku nggih napa? Cuma perhitungan manusia saged nggih ngepasi leres, saged nggih salah, boten tepat. Menika sedanten nedahaken pilih ingkang saged paring slamet, ingkang saged paling perlindungan namung sinten Pak Bu? Allah Subhanahu wa taala. Pramila sumangga kita sami namung tawakal dumateng Allah. Bersandar hanya kepada Allah. Sumindi dumateng Allah, hanya menggantungkan harapan kepada Allah. Insya Allah tiang ingkang sumindi tawakal dumateng Allah gesangipun badhe tentrem, badhe tenang, boten gelisah. Amargi pilih tiang ingkang semakin dekat, nek tiang niku semakin cerak kalian Gusti Allah niku semakin bahagia, semakin tentram, semakin tenang. Kosok wangsulipun tiang niku kok semakin tebih kalian Gusti Allah, jarang sholat, jarang ibadah, napa melih jarang zikiripun niku mesti napa? Hati manahipun boten tenang, gelisah, nggih, boten saged ngraosaken kebahagiaan. Pramila Bapak Ibu, sumangga kita sami terus berusaha mendekatkan diri kepada Allah dengan cara semangat menghadiri majelis ilmu, majelis taklim, ngerawi pengaosan. Tiang ingkang merasa sangat butuh kepada ilmu niku insya Allah meskipun hujan nembe Jawa niku boten halangan. Niku menawi sampun saged ngraosaken wonten manah bilih ilmu niku kebutuhan pokok, kebutuhan yang sangat penting, sangat mendesak, bahkan lebih penting dari makanan dan minuman. Kalau makanan dan minuman mungkin untuk jasmani, untuk tubuh, tapi hati manusia rohani niku nggih kedah dipun paringi daharan makanan berupa ilmu. Sing alhamdulillah, mugi-mugi Bapak Ibu ingkang dipurmati Allah, mugi-mugi kita tansah semangat lan saged istiqomah anggenipun ngrawi majelis taklim, anggenipun ngrawi pengaosan rutin menika. Allahumma amin nggih, nglonggaraken wekdal. Mboten enten sejam nggih. Pikiran langkung nggih. Namung sejam nggih, mboten dangu, Pak. Insya Allah kalau ilmu itu sudah kita bisa menikmati waktu yang kelihatannya jadi nggih mboten dangu niku mboten kraos, Pak. Kita lajengaken pembahasan kitab Riyadhus Shalihin. Kalau ini kita membahas hadis bab nomor gangsal inggih menika muraqabah, merasa diawasi Allah. Menawi bab nomor sekawan kan niku bab jujur. Alhamdulillah pun kita pun selesai bab kejujuran. Ingkang intinipun pilih sinten ingkang jujur bakal mujur, bakal beruntung. Lan bab nomor gangsal menika wingi sampun kita bahas hadis Jibril. Kita lajengaken hadis nomor kali. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ingkang wonten kaitanipun kalian muraqabah. Asani an Abi Dzarrin Jundub bin Junadata. Hadis ingkang dipun riwayataken dening sahabat Abu Dzar. Asmanipun Jundub ibni Junadata. Wa Abi Abdurrahman Mu'ad bin Jabalin radhiyallahu anhuma.
Dan juga hadis ini diriwayatkan oleh Abu Abdurrahman sinten Mu'ad bin Jabal. Semoga Allah meridhai keduanya. An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qol, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah paring sabda, qala ittaqillaha haitsu ma kunta, bertakwalah kepada Allah dimanapun kamu berada. Niki Masya Allah, wasiatipun Kanjeng Nabi. Bapak Ibu, kita dipun perintahaken supados terus berusaha bertakwa dumateng Allah teng pundi kemawon, dalam keramaian, dalam kesunyian, kita tetap diperintahkan bertakwa. Teng masjid berusaha bertakwa, teng griya nggih berusaha bertakwa, kathah rencangipun nembe nglempak sesarengan nggih berusaha bertakwa, nembe kiyambaan boten wonten tiyang sanes, boten wonten sedherekipun nggih berusaha bertakwa. Amargi sebagian tiang nggih menika napa? Sebagian piyantun menika enten ingkang dalam keramaian bisa bertakwa. Tapi ketika sendirian boten enten rencangipun nerjang laranganipun Allah, alias maksiat sembunyi-sembunyi. Jadi jamaah rahimakumullah, bahayanya maksiat yang sembunyi-sembunyi. Sebagian orang mungkin malu kalau dilihat maksiat. Isin menawi ketinggal kok minum-minuman, zina, naudzubillah, judi. Ananging nalikanipun nembe kiyambaan boten enten tiyang kathah, akhiripun ternyata nerjang laranganipun Allah. Berarti niki dereng bertakwa kanthi saestu. Sehingga Bapak Ibu ingkang dihormati Allah, tiyang mukmin niku anggenipun nebihi awisanipun Allah ampun karana tiyang sanes. Enten tiyang ingkang boten main, boten napa omben-omben minuman keras, boten zina, tapi niatnya adalah cuma menjaga harga dirinya di hadapan, di mata masyarakat. Niku enten. Padahal seharusnya seseorang itu meninggalkan maksiat karena Allah, bukan karena khawatir nanti kalau dikatakan jadi omongan orang banyak. Insya Allah menawi tiang niku nebihi ninggalakan maksiat karena Allah, insya Allah akan lebih bisa istiqomah. Nah biasanipun menawi ninggalakan maksiat niku cuma karena jaga image nih, jaga harga diri di hadapan masyarakat. Mungkin nek pun merantau tebih, nah, akhiripun apa Pak? Nerjang laranganipun Allah. Nggak ada orang lain yang melihat, akhirnya nerjang larangan Allah. Napa melih zaman sapunika? Nggih, mas-mas, adik-adik nggih zaman sapunika takwa semakin berat. Nggih. Napa sebabipun mas-mas, adik-adik, mbak-mbak? Sebabipun wontenipun HP.
entenipun internet. Ingkang tiyang sepah kekalih niku kedah berusaha ngawasi napa to janjane sik dibuka lari-lari niku kok ora ngerti wayah, telat adus, telat salat, janjane buka napa. Nah niki ingkang napa? Ingkang kedah dipun perhatosaken tidak hanya anak-anak, remaja, bahkan orang tua. Pak Bu, enten boten tiang selingkuh goro-goro HP? Ten boten? Oh kata. Nih insyaallah tahun mriki boten enten. Allahumma boten enten insyaallah nggih. Lah sakniki nggih. Ya sakmenika napa? Selingkuh naudzubillah lebih mudah karena HP. Nggih. Enten Bapak Ibu nggih, enten ingkang naudzubillah selingkuh niku gara-gara Facebook. Enten mboten? Enten. Nggih. Menika nedahaken bilih HP ibarat pisau bermata dua yang bisa bermanfaat tapi bisa mencelakakan. Dadosaken rumah tangga rusak gara-gara HP. Bahkan rumah tangga jadi nggak harmonis gara-gara HP. Riyen niku Pak menawi dahar sesarengan makan bersama nggih, nalikanipun makan bersama di malam hari atau siang hari. Niku napa Pak? Nggih. Nalikanipun dahar saged harmonis, saged nggih ngobrol sesarengan nggih. Ning sakniki menawi ngempal kalian keluarga, nggih, suami istri berkumpul dengan anak-anak, suaminya sibuk dengan HP-nya sendiri. Istrinya juga sibuk dengan HP-nya. Yang anak-anak juga main game. Angry Birds nggih sing nika sing marah-marah nika nggih. Akhirnya keharmonisan nggih. Hilang keharmonisan menika Pak. Kelihatannya berkumpul bareng tapi kok sibuk dengan HP-nya masing-masing. Yes. Demikianlah zamannya sekarang. Bahkan terkadang sebagian lari-lari menika napa Pak? Nalikanipun diajak ngendikan kalian tiang sepah kekalihipun sambil napa? Sambil lihat HP. Niku termasuk menghormati mboten? Mboten. Kita kemawon Pak, nggih, dari hati yang terdalam. Kita saja kalau ngajak ngobrol dengan orang lain dan orang tersebut sambil sibuk HP, pripun rasanipun? Pripun Pak? Merasa tidak dihargai. Napa malih niki tiyang sepah kekalih, nggih adik-adik, mas-mas, mbak-mbak, ampun ngantos nggih. Setelahipun nembe diajak nggih ngobrol, nggih ngendikan kalian tiyang sepah kekalih ning kita jawabipun kalih sibuk nang HP. Kadang mboten fokus apa yang sedang dibicarakan. Pramila Bapak Ibu ingkang dipormati Allah Subhanahu wa taala, nggih, kita sami tentunipun nggih merasa memang takwa di zaman sekarang lebih berat. Namun wasiat Nabi ini harus senantiasa kita pegang teguh. Ittaqillaha haitsuma kunta. Bertakwalah kepada Allah dimanapun kamu berada. Di pasar, di masjid, di rumah, di kamar, dimanapun harus merasa diawasi Allah. Menawi kita mangertosi yakin bilih Allah menika Al-Basir, Allah Maha melihat. Berarti kita nggih ngatos-ngatos nggih ampun ngantos
Allah melihat kita dalam keadaan kita bermaksiat. Kita yakin bilih Allah menika As-Sami, Maha mendengar. Berarti kita ngantos-ngantos ampun ngendika ingkang menika mboten diridhoi dening Allah. Termasuk ngerasani, termasuk berbohong, termasuk menjelek-jelekkan tiang sanes. Dan ini wasiatipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW, kita saestu kita imut selalu nggih, tansah kita imut pilih wasiat niku penting sangat. Ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha, dan iringilah perbuatan buruk dengan perbuatan baik. Niscaya kebaikan itu akan bisa menghapus dosa. Amal kesainan niku saged menghapus kesalahan-kesalahan. Dan niki Kanjeng Nabi maringi tips cara kita menyadari bilih tiang menika Pak, meskipun berusaha bertakwa nyuwun pertolongan dumateng Allah, ya Allah bantu kami untuk bertakwa dimanapun saja. Tapi kita yakin yang namanya manusia meskipun sudah berusaha bertakwa pasti pernah tergelincir berbuat dosa, pasti pernah terjatuh, pasti pernah terpeleset. Naminipun manungsa, panggonanipun apa Pak Bu? Salah. Kullu bani Adam khata' wa khairul khata'ina at-tawwabun. Setiap manusia itu pasti pernah salah, pernah berdosa, dan sebaik-baik orang yang berdosa adalah yang mau bertobat. Sehingga Bapak Ibu, kita menyadari kita pernah khilaf, nerjang larangan Allah, tumindak dosa. Nah, ing mriki Kanjeng Nabi maringi solusinipun. Napa solusinipun? Nalikanipun tiang merasa nembe mawon berbuat dosa, enggal-enggal ditutup, enggal-enggal dipun dandosi, dipun perbaiki dengan melakukan amal soleh, amal kesainan. Contohipun ya Allah, boten kraos ternyata dinten menika ngrasani si A. Ngrasani si A ngasih suwe sak jam luwe. Nggih Pak nggih. Masyaallah. Terkadang nek ngrasani niku nggih Pak Bu nggih. Boten kraos sak jam luwe ora krasa. Akhiripun apa? Ya Allah, untuk menebus kesalahan saya, dosa saya ini, saya tak mau infak, mau sedekah. Mugi-mugi infak ini bisa menghapus dosa ngerasani saya ya Allah. Dan itu termasuk ngamalaken hadis menika. Atau mungkin merasa tadi habis melakukan dosa, akhiripun apa Pak? Nah niki, sholat taubat. Pernah mireng dereng? Enten sholat sunnah naminipun sholat taubat. Sholat taubat niku sholat sunnah ingkang dipun lampahi nalikanipun tiyang nembe tumindak dosa. Dipun sebataken wonten salah setunggalipun hadis, pilih tidaklah seseorang melakukan dosa dan maksiat, ma min abdin yudnibu dzanban. Ketika seseorang berbuat dosa terus sholat sunnah 2 rakaat, pinten Pak Bu sholat taubat niku 2 rakaat.
Lajeng sasampunipun salat niku istighfar. Nah niki istighfar. Dan para ulama menjelaskan kalau salat tobat maka usahakan salatnya yang khusyuk. Ketika salat teringat dosa yang baru saja dikerjakan. Akhiripun sasampunipun salat kalih rakaat lajeng istighfar. Astagfirullah, astagfirullah. Allahumma gfirli. Nyuwun ampunan dumateng Allah. Barang siapa yang sholat taubat terus istighfar kepada Allah, maka Allah akan mengampuni dosanya. Niki sholat taubat. Nah, kapan seseorang itu sholat taubat? Para ulama nganjuraken nggih, enggal-enggal sholat taubat. Jangan ditunda-tunda. Bahkan para ulama menjelaskan bahkan sholat taubat itu boleh di waktu-waktu terlarang sholat. Bibar asar, bibar subuh. Intinya pun kapan saja merasa baru saja berbuat dosa, enggal-enggal sholat taubat, mendet toya wudu, lajeng sholat khusyuk, lajeng istighfar nyuwun ampunan dumateng Allah. Pasti Allah akan memberikan ampun. Nah niki Bapak Ibu, wa'at bi isayyatal hasanata tamhuha. Iringilah perbuatan buruk dengan perbuatan baik agar perbuatan baik bisa menghapus perbuatan buruk tersebut. Para ulama menjelaskan di antara yang bisa amal baik yang bisa menghapus dosa adalah perbanyak istighfar dan taubat. Meskipun secara asal pilih menikah napa sedanten kasainan saged menghapus keburukan. Innal hasanati yudhibnas sayiat. Sesungguhnya kebaikan-kebaikan bisa menghapus kesalahan-kesalahan. Niki Bapak Ibu, penting sangat nalikanipun kita niku ternyata kok terjatuh, tergelincir, terpleset, tumindak dosa, enggal-enggal dipun dandosi, dipun perbaiki dengan melakukan amal soleh. Wasiat nomor 3, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Dan pergaulilah manusia dengan akhlak yang baik. Ing mriki Kanjeng Nabi ngemutaken pentingnya menjaga hablum minan nas. Kalau ittaqillah, bertakwalah kepada Allah, niku hablum minallah. Hubungan antara manusia dengan Allah. Sedangkan wa khaliqin nas bi khuluqin hasan, pergaulan manusia dengan akhlak yang baik, itulah yang dinamakan hablum minan nas. Niki nek menawi kalih-kalihipun sae, hablum minallahipun nggih sae, hablum minannasipun nggih sae, insyaallah saged mlebet swarga. Ananging menawi tiyang nggih ketingalipun salate nggih rajin, nggih. Salatipun rajin, salat malam nggih rajin, puasa sunah nggih rajin, nggih. Ning menawi akhlakipun kalian tetangganipun boten sae, sering menyakiti tetangga, apa kata Nabi? Hiya finnar. Nabi pernah ditanya, ya Rasulullah, ada seorang wanita sehingga kelaparan mereka dikurung, diikat, dengan mati secara perlahan
lahan. Karena tidak boleh menyiksa hewan. Bahkan hewan yang kelihatannya jahat, Pak, tikus contohipun. Aku hanya kalau tikus tak potong tangan sik, sikile sing dipotong-potong ngoten, asal mboten, Pak. Mboten kenging. Hanya kalau tikus nggih. Bahkan para ulama menjelaskan kalau jebak tikus niki nggih, kurungan nggih, maka bunuhlah dengan cara yang terbaik. Jangan sampai istilahnya jebak tikus dan kurungan ditinggal pergi berminggu-minggu nih, akhirnya tikusnya mati kelaparan dalam jebakan tadi. Makanya para ulama menjelaskan ya sering-sering dilihat, biar nanti kalau udah ketangkap langsung dibunuh. Dan termasuk yang nggak boleh adalah membunuh tikus dengan api dilebokke mawa, Pak. Asal boten kepareng. Nah ini kan biasanya pun ibu-ibu wah jebak tikus nggih lan nembe masak cetik geni pripun Bu? Lebokke sisan ngoten nggih. Ngoten nggih Bu nggih. Nah, niku mboten asal nggih. Karena la yajuzu an yu'adziban nar illa rabbun nar. Enggak boleh, kata Nabi, enggak boleh ada yang membunuh hewan dengan api kecuali Allah. Kecuali rabbun nar, pemilik api yaitu Allah. Sehingga nggih, nah bakar-bakar niku termasuk nggih, nah niku nggih termasuk perkawis ingkang ternyata dilarang dalam agama. Bakar semut, nggih. Bakar apa oleh, Pak? Nah, bakar nila. Bakar nila ya. Bakar tawon nggih. Nah. Kejawi nek menawi nggih niku bahaya sangat kalau nggak bisa dibunuh kecuali dengan api. Contohnya pun tikus ingkang ngerong. Nah niku kedah mungkin harus dengan api, maka sebagian ulama membolehkan. Dados Kanjeng Nabi ngendika idza qaltaltum fa ahsinul qitlah. Apabila kamu membunuh, maka bunuhlah dengan cara yang terbaik. Ampun disiksa. Kalau cepat mati maka lebih bagus. Nah niku nggih, enten tiyang yang mlebet neraka gara-gara kucing. Enten malih nggih, tiyang ingkang mlebet swarga gara-gara napa? Nggih, seekor anjing ingkang kehausan. Akhiripun apa, Pak? Akhiripun nggih mandhap teng sumur dipun mendetaken toya, akhiripun dipun paringaken toya menika nggih Allah mengampuni dosa-dosanya. Padahal orang tadi adalah orang yang berzina. Bapak Ibu ingkang dipormati Allah, menika ingkang kedah kita perhatosaken, nggih kita sregep ngibadah, sregep ngamal saleh, nggih serawungipun kalih tangga nggih kedah sae, nggih supados hablum minallah lan hablum minan nasipun nggih sae. Nggih. Faedah saking hadis menika. Para ulama menjelaskan faedah-faedah ingkang penting ingkang sepindah istihbab wasiyatil muslim li akhihi wa tadkirihi bima yajibu alaihi nahwa rabbih. Niki Bapak Ibu nggih dipun anjuraken tiyang Islam menika saling menasihati. Menasihati sederekipun
niku tanda kasih sayang. Sehingga ampun ngantos salah paham. Niki sebagian tiang niku enten ingkang dilekke nggih, paribasanipun dilekke dengan cara yang baik, dinasehati. Ning enten ingkang malah tersinggung. Malah tersinggung, malah salah paham. Padahal sedherekipun ingkang maringi nasihat menika saestu tulus, ikhlas, mengharapkan kebaikan bagi saudaranya. Terus Bapak Ibu ibaratipun meskipun nasihat itu terasa pahit, tapi sebenarnya itu adalah obat. Kita kemawon kan biasanya pun menawi Pak Dokter ngendika kita mantuk-mantuk unjuk pinten pil sehari berapa kali kita manut mawon. Senajan niku obatipun pahit ning niku napa saged dados penyebab kesembuhan, kita unjuk. Pramila Bapak Ibu, menawi kita paribasanipun dinasihati sedherekipun, kita kedah husnudon, berbaik sangka. Oh, saudara kita ini nasihati berarti dia perhatian denganku. Oh, berarti dia peduli. Oh, berarti dia mengharapkan kebaikan bagi saudaranya. Ingkang terpenting napa? Sing mari nasihat ingkang halus, ingkang lemah lembut. Ampun nasihati ning kasar. Nasihatipun kasar mboten lemah lembut, napa? Nasihat itu sebenarnya sudah berat, ditambah dengan cara menyampaikannya yang enggak lemah lembut, niscaya Bapak akan lebih susah lagi diterima. Nabi Musa kemawon nalikanipun Allah perintahkan supaya menasihati Fir'aun, faqula lahu qaulan layyinan la'allahu yatadakkaru aw yakhsha. Wahai Musa, Harun, pergilah ke Fir'aun dan nasihatilah dengan ucapan yang lembut. Barangkali dia sadar, barangkali Fir'aun ingat. Iku sinten Pak? Nabi Musa kepada Fir'aun yang mengatakan dirinya sebagai Tuhan saja diperintahkan kalau nasihati dengan lemah lembut. Niki nggih. Amargi wonten Pak kejadian ngelek iki nasihati ning caranipun mungkin kasar, menyakitkan. Akhiripun sing nasihati menika Pak kiyambakipun lan sak keluarga dibunuh. Enten mboten? Enten. Niki mboten ngatos nggih. Jan-jane nggih nasihati ning caranipun nglentu nggih kasar, mungkin menyakitkan. Akhirnya yang dinasihati enggak terima. Mlebet teng griyanipun, seluruh keluarganya dibantai, dibunuh. Na'udzubillahi min dzalik. Amargi lisan niku kan landhep. Landhep nek mengke pun melukai hati. Nah niki susah sembuhnya. Bahkan kalau orang itu sakit hati Pak, ngatos-ngatos nggih, tiyang niku nek pun sakit hati niku nek mboten beriman saged main apa Pak? Main apa? Main dukun, main santet saestu. Niku nek menawi mboten beriman, mboten salat, loro ati sekedhik asal apa? Wah, tak santet kowe ngoten nggih. Na'udzubillahi min dzalik. Sehingga Bapak Ibu, daripada seseorang itu kok punya musuh, ibaratipun Pak, baru ada masalah dengan si A, si B,
itu ndadosaken tiyang niku mboten tenang, mboten tentrem. Niku pasti. Ketika seseorang baru ada masalah dengan si A, si B, si C, atau masalahipun tambah kata, niku ndadosaken perasaan mboten tentrem. Setiap ketemu si A deg-degan, si B panas. Jadi yang damai, yang tenang itu adalah yang mungkin lenggono, atau mungkin bahkan tak ngalah we, setelahipun ngaten, daripada dadi rame ngoten Pak nggih. Nek ngendikanipun adik-adik kan sing waras napa? Sing waras ngalah ngoten nggih. Berarti sing napa Pak Bu, sing pernah pengin ngalah nggih, ra gelem kalah ngoten lho. Berarti mboten waras. Niki nggih dados ego naminipun ego nggih. Jadi tiyang niku salahipun ampun ngantos nggih ra gelem kalah ngoten nggih. Bahkan dalam hadis innallaha la yuzidu 'abdan bi'afin ila izzan. Tidaklah Allah itu menambah seorang hamba yang memberikan maaf atau mungkin maaf duluan, meminta maaf duluan, bahkan itu yang akan diangkat derajatnya, akan dimuliakan Allah. Sinten tiang ingkang purun meminta maaf dan mau memberi maaf. Dan ini berat Bapak Ibu nih, meminta maaf duluan itu berat, apalagi egonya tinggi. Nah, masa aku sing tua kan ngapura dhisik. Ngoten Ibu nggih. Ya sing enom nggih ngapura dhisik. Masalah nyuwun ngapura niku kok mboten sing enom, mboten sing tua nggih. Sing merasa napa, Pak? Salah niku nggih. Dados menawi ujung nggih, nek maafan ngoten nggih niku mboten istilahipun nggih, tidak mboten kedah ya, dimulai dari yang muda kepada yang tua. Ateges maksudipun nggih kita sami meskipun yang lebih tua tapi kalau merasa bersalah nggih enggal-enggal nyuwun maaf, nyuwun hapura. Niku nggih pentingipun nasihat niku bukti kasih sayang kita dumateng sederek. Yan bagi lil abdi an yuraqiba maulahu fi jami'i ahwalihi wa awqatihi. Selayaknya seorang hamba itu merasa diawasi Allah pada seluruh keadaan dan seluruh waktunya, kapan saja, di mana saja. Dan ini muraqabatullah, merasa diawasi Allah. Kalau ingin berbuat dosa, teringat Allah bahwa Allah melihat, Allah mendengar. Pernah Pak enten kisah, enten Pak Guru nggih, Pak Guru ingkang maringi tugas semateng murid-muridipun nggih, sembelihlah, istilahipun sembelihlah nggih hewan atau seekor burung nggih. Sembelihlah nggih di tempat yang nggak ada yang tahu kecuali kamu saja. Dapat saya nonton nggih. Sembelihlah, lakukanlah di tempat yang tidak ada yang tahu kecuali kamu saja, nak. Maka masing-masing murid itu melaksanakan tugas gurunya. Mungkin sembunyi di kamar, sembunyi teng kamar mandi, napa teng sembunyi teng pundi nggih. Yang ia merasa nggak ada yang tahu kecuali dia saja. Enak setunggal murid Pak, ditanya lah, kenapa kok kamu nggak melakukan tugas saya? Akhiripun murid menika ngendika, saya sudah cari tempat kemana saja, ternyata nggak ada tempat yang tahu hanya saya saja, karena ternyata dimanapun saya berada Allah Maha
tahu. Ternyata yang berhasil istilahipun ingkang menang gini ki, yang enggak melaksanakan apa? Tugas gurunya. Karena yang memang enggak ada tempat yang tidak diketahui oleh Allah. Dimanapun berada pasti Allah Maha tahu. Al-hasanatu tamhu sayyi'ah. Faedah salajengipun milih kebaikan niku bisa menghapus keburukan. Wa hadza fi ghairil ma'asil muta'alliqah bi huquqin nas. Ananging catatanipun pilih napa? Kebaikan bisa menghapus keburukan, menghapus dosa, tapi dengan catatan tidak berkaitan dengan dosa kepada manusia. Sehingga menawi dosa niku berkaitan kalian tiang sanes, menyakiti, mendolimi, nggih niku kedah nyuwun supados dipun halalaken, minta maaf, minta maaf kalian ingkang bersangkutan. Min husnil khuluq talaqatul wajhi wa kaful adha wa badul ma'ruf. Di antara akhlak yang baik adalah wajah yang ceria. Ingkang napa? Sumringah, boten merengut, boten apa Pak? Cemberut, tentunipun tiyang menika remen dumateng sedherekipun ingkang sumringah, berwajah ceria, kalau ketemu niku masya Allah renyah, Wakaful ada, dan juga termasuk akhlak yang baik itu menahan gangguan dan mencurahkan kebaikan. Pramila Bapak Ibu ingkang dipurmati Allah, hadis menika wasiat ingkang agung sangat, ingkang menawi kita pegang teguh, kita amalaken, insyaallah Allah Subhanahu wa taala badhe maringi inggih menika keberuntungan lan kebahagiaan dumateng kita sami. Ingkang intinipun Bapak Ibu tiyang menika badhe bahagia menawi saged njagi ketakwaanipun. Takwa niku ndadosaken urusan-urusan kita sami badhe dipun gampelaken dening Allah. Takwa niku kunci rizki ingkang lancar, kunci dilapangkannya, diluaskannya rizki. Bahkan takwa itu menjadikan seseorang diberikan rizki dari arah yang tidak disangka-sangka. Takwa menjadikan jalan keluar dari seluruh permasalahan hidup, jalan keluar dari seluruh kesulitan hidup. Sehingga tugas kita sami Bapak Ibu terus berusaha memperbaiki, ningkataken ketakwaan kita dumateng Allah Subhanahu wa taala dengan mengamalkan sabda Nabi, wasiat Nabi, ittaqillaha haitsuma kunta. Bertakwalah kepada Allah dimanapun kamu berada. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala maringi taufik lan kemudahan sehingga mugi-mugi kita termasuk hamba-hambanipun Allah ingkang muttaqin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Makaten ingkang saged kita bahas ing dalu punika mugi-mugi bermanfaat. Sakderengipun dipun tutup enten tanya jawab boten? Menawi wonten kula sumanggahaken menawi boten wonten berarti kita cekapaken. Kalih dipun sami nggih Bapak Ibu nggih.
menawi boten wonten alhamdulillah insyaallah pun jelas. Berarti kita cekapaken mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala maringi ilmu ingkang bermanfaat lan enten kekuranganipun nyuwun agungipun pangapunten. Panas'allahu taala al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Fa akhirul kalam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah,